kamu mas? Ya bening wa aku no. Heh, 10 menitnya bar no mas yo. Iya mas. Lek. Gara-gara dino-dino pun bahaya nih. Jadi wis anu, wis katam. Wah, api ya, Mas. Penane lak lungguh e mau. Aku mbaten kok ora ndang dikit. Biasa. Ya bali nonton sampe. Kuwi wapi, Mas? Kaya pawai. Yo to ae ana. Yo. Tuh.